Pinanggi wonten goro-goro kasunyatan penontonnya tesi betah bagus. Tepuk tangan kagum penggemar Sela Kambang kali Gondang Purbalingga. Luar biasa pokoknya. Nonton Maya. Iya. Kuwi mau tontonan sing kena kanggo srana panggilan tumrap awake dhewe. Nggih. Ana pesan-pesan moral. Contone pendeta drona dan cara siku sapi apa elek? Elek. Derelek aja ditiru. Iya. Semar cara penjenengan api apa elek? Api. Angger api kena ditiru. Nah, Nolo garing-garing tine. apa artinya? Nala pikir garing-garing mau nganggar kepengin duwe tujuan luhur kudu seneng prihatin. Mulane garingan sering puasa nang bulan puasa. Mulanya cilik ya. Ya iya. Iya. Nang apa garing mripate kera? Anu sering go ngintip. Najar garing ambetina nyanding sinden. Iya. Ning garing ora gareng delengi bojone wong liya. Oh. Nang apa garing tangan ceko? Anu tes kecepit. Kudu kaya kuwe. Entah apa. Wong arep ora duwe nang colong jukut karo duweke wong liya. Oh. Nang apa mlakune dicik? Mau pinter belek. Entah apa wis. Wong urip kudu ngati-ati. Oh iya. Ngapa-ngapa hati-hati. Beja-bejane wong lali si beja wong sing eling karo waspada. Iya. Inyong saru bawor inyong. Bawor artine apa? Awor wong urip sregep srawung. Nggih. Ning srawung sing membawa manfaat. Nggih. Jalaran wong srawung kuwi bisa menundar bagus. Contone? Srawung karo wong apik kadang tumindake arep melu apik. Iya. Srawung karo wong sing mandang elek ora ketang sepertirane wateke ya enggak. Bisa ketularan. Iya. Mulane nyung gandeng nyung wong seni ya srawung karo penggemar. Iya. Nanti penggemarku saka tresnane adu pada musuh. Lah iya pokok. Jaluk lagu man. Lagune Bakul kopi. cocok. Apa anu cocok karo bakul kopi. Apa anu cocok banget Amerika sing damel lagu dhewe. Ora kayaknya cocok karo bakul kopi. Apa anak kisah karo bakul kopi. Ayo ngene. Iya. Bakul kopi maning yang sing ngarang. Jenengan. Otak-atik bakul. Yo jajal ditembangna jenengan ngibi. Sing nembang. Ayo. Cocok. Nolak duit karo ayu jenengan sing ngibi. Ayo jumeneng napa lenggah? Ora wenjak ora apa. Oh iya. Jenengan menan lagi dadi modrak. Iya. Sing jaluk ngerti. Sinten? Biayi nduk walu. Garwane Pak Muhid. Iya. Bu Siti Mariam. Iya. Yang nyawara bawur bayi sing nembang ya. Iya. Nonton wajah main wayang
Iya. Alhamdulillah pada lari sapore ya Gus. Laris kabeh alhamdulillah. Jadi sodako sing tanggungan aja caranya ngudi banget nih. Pisane Dari gane sing namar rezeki orang nyong karo sikul karo sinden karo penayakan udah bakule bemen mengai rezeki. leres nggih. Sing pada meriksani kuwi mau ya melu seneng atine. Ya, kehibur. Saja dia takon sami seneng apa mboten Bapak Ibu. Sami seneng napa mboten Bapak Ibu? Seneng wonten tontonan wayang nggih Pak Bu nggih. Sinene ayu-ayu napa mboten Bapak Ibu. Ayo. Ayu cunung won. Ya iya yo. Ayu ya. Wedon ya ayu lah Mas Bawo. Ya jajal genti-genten ya nyetok maca tensin dengan maca. Ya, siap. Ya, ana maning Dik, kumpulna. birang-birang. Wis, seneng nyo. Omar mau banget tuh. Iya. Benake dulure rezekine jare ikan. Bener. Iya. Dadi dalang kowe pancen cepalangan lu ngake sedulure. Nggih leres. Ngake sedulure kenang lantaran oleh rezeki. Iya. Menang ngene dadi Sinten? si Jaya. Oh nggih, Mas Jayeng. Harso. Om Harso nggih. Supar. Wih. Nggih. Nanti supar kan berbentuk supar. Baterai nyok. Sing nom? Paling cek burine rugi. Oh, burine Rido iki. Kayak biyen dadi penayagan karo nyong kan. Nggih. Supar suli wong kene wong dipar. Dene kaya nu akrab temen kok wae. Oh temenan penayagan bareng wong dipar. Pundi, Pak? Aja bapak. Krenceng. Keren. Asline kan kayak diraja. Ati Raja. Ana dipar. Ati Pala. Tangan. Tangane mareng. Tanggane mana? Tanggane bareng wong kene ben penayagan karo nyong. Nggih. Itu kan ben zaman si bujang kan seneng dadi penayagan. Jenengan riyen. Iya. Nggih. Rumana apa? Oh. Harus seneng sinden terus kertas. Kira ora kok ndelok sinden, jare kareng mau. Biyen kan penayagan yang bebas. Oh, gemi. Jaga gue bebas. Oh, ya bebas. Beda karo sikin jenengan nggih. Iki ora wani-wani ya. Iya. Mbok ganggu konsentrasi. Nah, fokusnya. Yo iya. Iya. Urung-urung primen. Anu mulanya. Mager karo maya karo lewe sinden ora konsentrasi. Iya iya, dadi angel ku ngapa-ngapa. Ya iya, iki dhewe pada nyawangi penayakan karo nyawangi penonton. Oh iya, penontonnya gagah-gagah ya disawang lah. Asu, Nggih, Pak Rawu, Pak Dino, terus Maulana Ugi Pak Narto Pekaja. terus Pak Gino. Pak Dino, Dino Pelumutan iku. Belum Oh. mulai penayakan Pak Gino. Pak Parto, Karsono, Partono ya Ti. Lalu gimana nih kok saking niko nggih kata Pak Rasun, Pak Ratno, Pak Warmania, anu Mbah Gajing. Gayi. Nikah sami lebar nama mboten artis iki. Ya mboten. Mboten artis iki Bapak Ibu iki. Kan romantis. Apa sih? Cara penayagane. Bokong yang lebar. Pokoknya artis. Romantis. Praktis. Ngerompo praktis. Lucu nih. Iya lucu guyu ya. Oh. Romantis maksudnya gara nyoplika kan pada dia penayagannya kan alhamdulillah. Penontonnya gue romantis jago ngeleng-ngeleng bokongnya Artis. Untuk maksudnya gak nyongan rokok mangan gratis romantis. Oh. Rokoknya delay. Lah kebenar tuh Mas Gareng kesuwun Bapak. Rokok diparingi. Imaman ya Rokok diparingi. Duit disangoni. Nah, Wis lunas ditransfer ari bojoku. nyung ya wis. Zaman iki nang bapaknya kepenak kok. Enak. Boleh lunasi ditransfer ting. Yang nyambut gawe sing tambah duit bojoku. Ya kan kok Rika kan baliknya kok diupahi nang ibu. Oh, upahi pegawaian. Tupai atur. Atur siapa? Kancan. Oh, kancan.
Dayang. Iya, ya ora apa-apa lah, jere kon bersyukur. Dalak sing ora teh korupsi lho. Kepriwe sih? Lah sing dijiki ditransfer kali bojone. Nanti dalangnya ora teh yang korupsi. Pero papa sih bukan bayi ibu, mbok mereka sare nek dalem. Iya sih. Oh. Bapaknya pinter banget Pak. Iya. Pak, udah transfer dari ibu pakai. Langsung Langsung lunas. kering lunasnya ya. Aduh, ini alasannya apa? Ora ana liyane wis pokoke. Ini seorang apa? Ikhlas dari dalam dan kayak gue resikonya. Iya. Ya, sing jerbotnya orang jiwel kok ya. Om Harso nang apa, Om? Kemutan mama apa kalau temen? Lagu dia apa bae, Mbak? Kata niki. Moto sih mengko kari tembakan sing gayen. Nih, sing sepisan menika saking Bapak Rusdiarso Nalam, Candi Wulan, pengusaha Batak Merah. Sugeng dalu Pak Dalang. Beliau jang dalu nggih. Kulo saking penggemar wayang kulit Ki Dalang Eko Suwaryo badhe nyuwun lagu-lagune Grigis Banyuwangi kagem kanca-kanca kula sedaya wonten ing Kecamatan Mandiraja Kabupaten Banjarnegara. Sinten malih cobi. Sugeng dalu katur Pak Dalang. Beliau jang dalu. Mugia tansah pinaringan sehat satrase. Amin. Ugi kagem sedaya para sinden sing satrase damel bebungah ing manah. Siap. Garing gaul penggemar setia Sekar Bima saking Tlatah Mandiraja serombongan derek meramaikan seni budaya wayang Banyumas Kabupaten Purbalingga. Ugi wonten warisan lelagon sing kedah diwuri kangge menghibur khususipun Kota Purbalingga. Nyuwun lagune Linggamas Garing Gaul Pringtali Kebanaran Pak Saryono Bakri matur suwun. Ya, sip. Amin. Linggamas. Tesi Mali menika saking Bapak Sumarno Bahurmania Usaha Tani. Pak Sumarno, pundi Pak Sumarno niku? Pak Sumarno Bahurmania Usaha Tani Kalilandak nyuwun lagu Jarum-Jarum. Sugeng dalu Pak Dalang niki Bu Siti Mariam sampun saking Duku Walu nyuwun lagu Bakul Kopi gadah pantun gawa teko maring sumur. Pak Dalang Eko panjang umur. Amin. Pak Darjito nyuwun lagu Pantelo Gending. Niki mau sampun. Pamundutan saking Bapak Ratno Bahurmania Randa Sinden. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu sedaya pemirsa wayang Ringgit Purwo Sekar Bima Pak Mantari Garing Gaul nyuwun lelagon eling-eling versi ebek-ebekan Pringtali Kebanaran Mandiraja. Matur nuwun. Sampun sedaya. Gandeng wonten Purbalingga. Nggih. Pinoncoling saking Kota Purbalingga Rambangiku tetulunge Des sampun des Nalika Bapak Jenderal Sudirman Ang rampungi sambon rebut pajo nus pantoro Ambarawa pawagan tempo ing jore Ambirat orang Bandes
sampun keparengan minangkani pamundhut saking para Sukrasena. Malah saking karnaning penggali menika Bapak sampun keparengan beksa dan luar biasa lho. Kaya tulisane sing ngendang yo iso pas lho. Dasare kaya iki pengendang gawan dadi yo Pak.